Please welcome Satria Kama Rogan. Selamat menyaksikan.
Buset dan Banyuwangi mulai bergerak.
Yuk diterima bunganya teman-teman. Samaniko tarian Babak Satria Kamarogan. Luar biasa sekali penampilan pertama dari Mas Boy. Luar biasa. Dan hari ini Pak Jo. Ya Mas Jo. Hari ini saya melihat auranya para Kamarogan sini cakep-cakep semua hari ini. Cakep semua. Oh, pokoknya. Luar biasa sekali ya. Luar biasa Mas Jo. Oh. Karena ini juga keberhasilan dari tim make up ataupun tim rias Ya. yang sudah make up teman-teman semuanya, ditambah memang postur-postur yang gagah dan juga kostum yang sangat elegan ini Pak Jo. Elegan. Sehingga auranya itu terpancar banget untuk para Satria Kamarogan kita. Satria Kamarogan. Luar biasa sekali. Ya. Ya, iki wis ra krasa do ngambruk kabeh. Iki para sepuh, para pepunden, iki para ingkang rawuh mriki Pak Jo. Nggih. Menika sampun masuk wonten ing raga para penari-penari kita ingkang dipun paringi di macam-macam rahapan. Maneka warna, ana kembang, ana dupa, ana menyan. Nggih. Sak komplitane wis muga-muga bareng-bareng ndongaake marang masyarakat mriki. Nggih. Lantaran kesenian budaya yang menika Nggih. Dusun Kalangan Adikarto Kuntilan
dipun paringi Gemalepa Rojiwan Loh Jinawi. Ripa Loh Jinawi. Guyub rukun. Panjang umur. Panjang umur. Sehat selalu Pak Jo pokoknya iki. Rezekine Mas Jo. Iya. Nggih. Waduh iki sus podo guling ngoming kabeh. Iya Mas Jo. Aku tak enteni kapan ini lho sing ngebas ki dadi. Iya sing ngebas ki dene jepat ki Mas Jo, Bang Rudi ki. Iya nek ra sing ngebas sing ngedram iki lho dadi. Waduh nek sing ngedram menculat kabeh. Iya. Iya. Iki janjane rame ngono ya Pak Joyo. Nggih. Nek kon sing gamel iki ono sing dadi nek sing guling ngono. Kakak. Arep guling. Ya kono tengah kono ki Kak. Iya Kak. Aku tak tabohi engko. Engko tak tabohi. Aku punya anjing kecil. Ku beri nama Heli. Nggih, wis luar biasa sekali pada siang hari ini Pak Jos. Soyo sore ora soyo sepi malah soyo tumpek sekabehane penontone. Uyel-uyelan. Nggih. Wis. Iki Jeng Sania gimana? Cek. Ini baterai ini saya pirang persen? 30%. Piro? 30. 30%. Jaluk dicas apa kepiye? Ya kudu Iya iki. toh, di full baterai. Oh ngono, karepe kepiye? Piye penake? Iki janjane dikei es jeruk ngono kuwi biasane mari kok Sania iki. Gampang kok tambane ki. Iya, tapi mbuh penyanyi iki kadang yo ngarani kok Pak Jo. Apa Mas Jo? Ombe ngono kuwi yo kadang ra gelem sing terlalu legi yo ora gelem. Ora gelem. Gorengan yo ngilari. Sego yang ngilari. Oh, nek segono gamping iki. Oh gamping. Oh, piro-piro mlebu. Wah. Ngecek. Kadang tak kei sego tak kei parutan klopo nih yo jane entek akeh kok. Yo enak ya Mas Jo. Arep dedak ta? Suwun. Dedek. Sania. Gimana kabarmu hari ini? Alhamdulillah baik. Baik ya, sehat ya. Sehat. Gimana untuk kemarin acaranya lotes-lotes di bawah pohon wit sawo? Ya, teko dinikmati wong ra dijak ya wis Iya. kok sakanane. Ya mau gimana lagi Kakanda juga harus bekerja. Iya. Paling bekerja. Bekerja klibake Pak Jati aku. Raja aja. Doh kono dhewe iki janjane nyambut gawe Pak Jo. Nggih. Ditinggal 5 dino iki jan prengut wae. Agar petuk is buang muka ngene jan. Dan sinis banget ya Mas Jo. Payah kok wis dinengke iki. Iya. Iki urung kelakon dadi bojo Pak Jo. Dadi bojo mbuh paling kon turun jaba. Waduh dikunci Mas Jo. Kandang moli ya. Wah. Leboke kandange moli. Iya. Yo, dipun ragengaken malih dilanjut babak dadi GWSM. Kita kasih medley perahu layar. Iki baronge metu ora iki? Barong sih, oke. Barong sih. Ngasih kelimat gara-gara Sadia. iki. Iki wah. Ya wis, semoga Blonde satu ini.
Heli.